Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waosan karya cerkak kanthi rairaan saka mlarat dadi sugih. Anggitaning Dimas Bayu Saputra. Ing desa Kembang Arum ana cah lanang jenenge Bowo. Uripe mung ngono tok. Mlarat. Omahe bolong-bolong. Mangane mung yen ana rejeki. Wong tuane wis ora ana. Dadi Bowo uripe sak penake dhewe. Sing penting ora gelut karo wong. Saben dina Bowo kerja apa wae, sing penting iso entuk duit sithik. Bantu nyangkul, ngarit, ngurusi sapine wong, nganti golek kayu bakar ning kebon. Nanging Bowo iki wonge apik, ora seneng maling, ora seneng nakal. Bowo kerep omong karo awake dhewe. Ya wis lah, urip angel ya dilakoni. Sing penting aja males. Wiwihe usaha cilik. Saben sore Bowo mlaku ning pasar. Dheweke ndelok wong-wong tuku jajan. Terus mikir, "Lah, iki piye ya? Yen aku gawe jajanan paling ora iso tak dol." Bowo banjur tuku singkong sithik sing regane murah. Digoreng lan digawe kripik singkong. Kripik mau ditumpuk ning tampah, terus didol muter desa. Ora nyono, wong-wong padha seneng. Lho, iki kripike gurih tenan. Le, piro iki? Bowo mesem-mesem. Murah, Pak. Sing penting laris. Keterusan laris. Saben dina tambah akeh sing tuku. Bowo banjur nambah variasi kripik. Kripik gedang, kripik pedes asin, kripik bawang. Duit sing diduweni ora langsung dihambur-hamburke. Bowo malah ditabung. Alon-alon tabungane tambah akeh. Siji dina ana pedagang saka kutha ngomong, "Aku tak pesen akeh ya, Bow. Kripikmu enak. Tak titipke ning toko-toko kutha." Bowo kaget nanging seneng pol. "Yo siap, Pak. Tak gawakne sing apik." Kerja keras pol-polan. Bowo tuku wajan gedhe, kompor luwih apik lan ngajak loro bocah desa kanggo bantu. Dheweke nyelengake, "Aja sembrono ya. Resik ratan rasane kudu padha." Kripike Bowo dikemas nganggo plastik cilik. Terus diwenehi label tulisan tangan. Kripike Bowo rasane ora ngapusi. Sak desa banjur mlebu kutha. Bae laris tenan. Usahane bladrang, dadi sugih tenan. Ora suwe usahane kripik Bowo snack mlebu swalayan. Duite saiki akeh, bisa mbangun omah anyar, tuku motor kanggo ngirim pesenan, lan bantu akeh warga desa supaya duwe kerjaan. Nalika ana wong takok rahasiane suksese, Bowo ngomong karo guyu, "Koyokne rejeki kuwi ngikut karo wong sing gelem ngopo wae. Sing penting aja males tur aja ngapusi." Pesan moral kanggo cerkak kasebut. Sukses dudu soal nasib, nanging soal kepiye kowe ngatur langkah nalika awak dhewe lagi ringkih. Wong kuwi dukur saka perjuangane, duduk saka endi dheweke miwiti.
Kabeh bondo iso ilang, nanging ilmu kejujuran lan kerja keras ora bakal bisa dijupuk wong. Kuwi modal sing bakal gawe uripmu munggah sithik-sithik nganti tekan puncak. Cekap semanten anggen kula nyariosaken cerkak punika. Mugi ginaos pepiling kang minggunani. Bebile wonten kirang lan langkung kula nyuwun pangapunten saagung-agungipun. Mugi cariyos punika gadah paedah tumarap para pemaos sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.